pisan kanthi cariyos ngluruk tanding Raga Jaya miyang Suranata Tin Surajaya nedya pinanggya ing medan palagan ing kono sayekti badhe rebut ana satemah sinten kang unggul kelawan drondong-drondong ing kono yekti bakal kang dadi pangarsa sinaryan para kanca kadang-kadang agun saking babar gelaring budaya wilujeng hamirsani Raga Putra Raga Putra yekting papan kene kowe nderekke marang aku sayekti pinanggih ketemu marang bapakku kula nyuwun pirsa wonten pundi mapan dununge Sang Surajaya yekti bakal kula tumpas wontapis wonten papan mriku yen to panjenengan boten saged mbedhekaken ten pundi mapan dununge adi kula bakal wonten utah getih wonten ing papan mriku yekti sampun dados kerenteke manah kula kagem tanding marang adi kula panjenengan kedah mangertosi ingkang kula beto Raga Putra dlondong unggulanipun Sang Suranata Bapak wonten pundi mapan dununge Sang Surajaya iki ngene rek Surajaya saiki Suranggala Suranata saiki ana ing alas gedhe ngopeni ingon-ingone jenengan lila mboten yen to Sang Surajaya kula pejahi iki ngene nek kowe kuwi tak bacotake anggonmu ndi kekarepan kuwi nak nggugu bapak aja jenengan ampun dados pepalang lho Bapak jenengan ampun dados pepalang marang kekarepaning Sang Suranata margi yen to panjenengan kinarep dadi pepalang estu bakal wonten utah gedhe wonten ing padepokan nak karepmu padepokan ing Indonesia ya tak bakalake tak turunake urung wayahe lha nggih cukup ngaten niku janipun pas kula putra pembayun kirang napa ya ora ngono le bakune jenengan saged dugekaken Sang Surajaya napa mboten lah yen to jenengan mboten saged dugekaken wonten ing papan menika estu bakal kula obrak-abrik padepokan lah kowe lak ditunggal nek tak turunke marang sliramu saged dugekke napa mboten adimu trima apa ora yen mboten saged dugekke kula obrak-abrik padepokan hei Surajaya mlebu kene pun kula bapa iya kula Surajaya Suranggala matur iya adawisipun Surandala kene maju kene Surajaya Dun ya kene dlondong warokmu saiki anyar apa kabisane apa kasektene mung entuk weteng gedhe karo anak gedhe tok aja gagas ngono cangkeme dijaga tumpas kowe modar Surandala sekolah ladan Gunung Gedhe nalika aku tapa ing Gunung Gedhe Surandala tak bakalke sing para warok-warok kang dadi prajurit. Ayo arep bojokke Surandala tekani Surandalaga aku ora wedi. Adikku lanang, ya Surandala. Aja semelang.
Gore entuk baguse. Baguse. Gore entuk glelenge. Gore tok lelenge. Suradala maju kene. Maju Ini Suradala. anak-anakku. Urung Iki ngerti. kita rebutan ke aku ora trimo. Ya. Ira wayahe. Jenengan kula kinten sampun sepuh. Katuraken mundur kemana. Ondole Urusan kula kalih adi kula. Surajaya, Suradala. aku percaya yen kowe iki bagus Ya, ning Sekti. mangerti. Mangerti yo. piye? Aku Surapabu. Ah, Sing kondang kaunang-onang paribasan. Ora tegas tapak paluning pandi. ya. Ora empen sisaning Gurindra. Paribasan tinentah mantat dira menter. Ning ngene, Piye? banjur kowe dadi manggalaning yuda marang adiku. Apa kabisanmu apa kasektenmu? Urung ngerti. Yen iki dadi warok dadakan ana ing bumi iki. Iya lah wong kowe mung warok pocokan wengi iki. Surajaya. Kang Suranata ora bakal wedi ya Kakek. Ora wedi. Najan delondong-delondonganmu udele cok sing gedhe. Nanging isih gedhe waduke. Ya, ning kowe kudu mawas. Delondonge adiku Surajaya. Kudu mawas. Deloken ampuhe Sang Raga Jaya. Ayo kaya ngapa anggone nyiprahake. Tak deloke sik. Tak deloke kene. Tekke. Didelok ya Kang ya. Ora wedi. Ora bakal gigret ana ing palagan kene. Cukup. Rada banter Kang. Yo, kaya ngapa? Apa jumbuh karo umuke swaramu? Iki mau. Iki mau orang mangerti yen to cemeti pecut samandiman kang suarane bisa mecahake angkasa. Kaya ngono wis kok jenenge. Iya. Kaya ngapa yo? Adik lanang. Piye Kang? Ya kowe tawang aku ora iso mencet. Iya, tak tandangane. Aja ngisini-sini. Aku ora bakal ngisini-sini kowe. Delok kowe. Oh. Sing apik, sing apik. Sing bener. Deloken. Yo, loro, keprahke, ayo barenge. Sing banter, sing banter. Aja ngasih kalah. Ayo. Cukup. Piye. Osek. Kowe jane bola kono bola kok malah mecuti aku iki. Dregek. Ya. Kakak. Ora mung iki ora kisinan. Kisinan. Ora mung cukup sepene. Piye? Gagahmu aku percaya. Oh ya pancen. Ning kowe ya kudu aja nyepelekake marang delondong-delondonge Sangga Suranata. Kang, Piye? delondong-delondonganmu piye kira-kira wis wani maju lho? Aja was melang. Aja ngisini sing aku. Delondonganku wis tak latih babakan kanuragan. Raka Putra, Kenal petuken otot kawat balunge besi. apa? Dibabat ora tegas, digrendo ora bakal pedot. Ora pedot. Delondongmu otot kawat balung. Besi. Mangerti yo. Nggonamu? Delondonge Suranata. Suranata. Otote wesi 18-an, balunge cor-coran. Rada tenanannya. Oh, Wis ora nggo isuwe.
Iki Ayo. para siaga-siaga para warok-warok. Lak ditoke Kang. Oke. Wis sampun siaga napa dereng? Glondonge siaga apa dereng? Sampun. Cancuk. Siaga apa urung? Maju tok Diteluki Kang. Dikipake. Bapak, Kakang, maju diulatke para siaga-siagane. Maju kono. Diwawas diri, kira-kira delondong-delondongane patut ora numpas tunggal kuwi iki. Wahai Cansut Bala. Sanyoto luwih gagah keparke. Yo bola kiprah. Yo gegeke bolane kiprah yo. Hey. Hey, wah ah hey. Ah hey, wah ah hey. Hey. Ah hey, hey ah.
Suranata, kowe wis ngerti to kiprah-kiprahe dlondongku. sawijine para dlondong-dlondonganku iki kang liwat kakangku ora bakal ngujiwani nalika ana ing wana samudra, ana ing ngendi wae kembang kuning ing wengi iki anggone kakangku klatih ora isin-isin. Mula mangerti yo yen to nganti dlondong-dlondonge Suranata ora bisa mateni kowe, aja kaceluk Surajaya. Diteruske para kanca, bolone kiprah disiapke, tangane diunggahke, bendera dikibarke. Surajaya wis gigrek apa durung? Urung gigrek aku ndelok iki. Yo, diunggah ke tangane. Bolo-bolo kiprah yo jamane wis akhir. Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Hei, wah, hei. Akali cungkir dunyane zaman wis akhir bumi goyang
bola kiprah ayo bareng wah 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 Yo bola kiprah tepuk tangan gondang. Wow. Piye gigrek apa durung? Hei Surabaya. Yo. Adikku lagi ono kepentingan. Dadi orang gagas. Ya, piye gigrek apa durung kowe? Delok wae. Gigrek apa durung? Bolo-boloku anggone kiprah deloken. Durung gigrek. Urung gigrek. Sawangen. Kakang Piye, pokoknya diwaske para bolo-bolo kiprah ojo ngising-sing adimu iki. Yo, Pokoknya sing kira nyingkirke diidak-idak. bolo-bolo aja ngiseni-seni pun Kakang. Diterus sing kanthi prayoga. Yo, drondonge. Kakang, Aja babar wirang. Aja babar wirang. Piye, Adikku? iki sawijine ana ing palagan kene. Ya, Aja ngiseni-isenke sing sisih kene para siswa-siswamu. heeh. Sing sisih kene siswane Suranata. Pranata. Sing kira-kira nyingkirke diidak-idak. Ida-ida. Idak-idak patut Eh. dikapake. Kekrek. Kekrek Wewe. diwewek parat didelok wae. Ida, Ida. Ora gumun, maju-maju. Maju.
Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku-suku batok ilo sira menyang Solo oleh payung muda tak jendit lolo-loba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit. Yuk, bolanya kiprah yuk bareng-bareng. Bareng. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku-suku batok ilo sira menyang Solo oleh payung muda mak jendit lolo-loba wong mati ora obah medeni bocah yen urip golek duit. Stop. Elik. Palagane iki durung Kakangku. Nggih. Iki sawijining kono gerdewe. Dewe. Awe dhewe wong loro. Ora bakal gigrek ya. Ora bakal gigrek. Kowe 10 ngaku dhewe ora gigrek. Nek kudu eling. Wansi iki pancen padha imbangi. Kowe kalawan kowe tak enteni pletaking Surya kaping 24 ana wewengkon Palagan Grintingan Solo. Yen kelakon kowe ora asor marang aku, aja celuk aku. Tak teni yo Kang. Ora perlu diteruske. Ora perlu diteruske. Ora ning teke. Mulane adewe ngenteni ana ing pepukuran. Ning munduran yo bakal budake yo.
Gadih, gadih. Ayo, yuk, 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 yuk. Ayo pasukan joget kita lambaikan tangan semuanya bersama Agunsa. Yo. Hey, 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 hey. Ririt gadis. Pasukan joget Agunsa anggarap sawae Anggo
persembahkan lagu-lagu dangdut menemani kita semuanya. Tentunya untuk dulur-dulur semuanya bersama Agunsa. Bersama Fania Salatiga lagu dangdut menemani kita semuanya. Bersama Agunsa untuk Anda.